Sentimen dah. Iya, padahal aku kok coba mas kok potong 100 kok badi dhewe. Aku masih menengok itu lah ngopo mas. Yo kabeh to mas wong bojoku ya demen. Ki, lumrahe dijokuri biasane ditambahi. Iki malah dipotong iki. Aku lo ikhlas kersane. Awakmu ndak komplain. Hah? Ora komplain karo malih. Alah, jangan. Sesuk dijokne ya sik gelem jane ya. Niku medeni niku mengke kula komplain malah kula disedakne sariawan mangke. Nggih, sadurunge kantor kanggo dalu kagem Bapak Ibu tamu undangan lan ugi tepatnya kagem tuan rumah Bapak Budiono kali Bu Hindun matur sembahyang sampun nimbali sak rombongan sampun paring rezeki kagem para sederek sedaya ngaten nggih mugi tansah pinarian modal rezeki sehat selalu panjang umur. Uangnya di rumah niki ngomong kamu sok koyo ora enek spasine lho. Nggih, terus iki. kados jenengan. Kita itu bakal enek kamu. Lho dirasa sak jenengan durasi wau to Pak Yasin. Oh iya iya semangat. Anak nggih. Ya Allah tambah bagus dengan anaknya tadi nggih. Nek bagusnya aku ilang. Wis ilang wae biyen. Umpamane kok aku biyen ngene iki, tenan aku biyen yo sing tidak wani tenan. Lho. Ya sesuk mesti moro nek mangku kok. Lah kok saged? Lho mergane biro tak bayar iki. Oh. Nggih, salaman ya, Mas. Kok biro apa? Padha-padha lecete. Wis nang iki. Nggih. Oh nggih, ayo Dek. Anu belembangan. Aku dasar genjeleng mbake nggih. Piye to? Genjeleng. Oh jelek. Oh, kula mau sendal to. Oh. Genjeleng itu bedanya ana Bapak sampean genjeleng. Jelek karo Jengleng. Jengleng Oh, ini ada kaitannya dengan gamelan. Ini nek dijembleng aku mesti rawale mudun. Kayak jengleng kok. Lah dijembleng sing ngerti bocah-bocah. Yo sekolah masuk jembleng iki sebelah-belah sing dijembleng kuwi apa, sing dijembleng kuwi apa ngono. Biasanya Pak Kancer yang lebih paham. Nggih, monggo Adek. Mosok tambah bundo. Napa kamu? Oh, iya Nak. Jadi kata dia. Ayo kamu tak cium lah nanti. Iya kan?
sapa sih di sini? Rinvi. Monggo panjenengan Rinvi tahu. kenangan Yuk, Rinvi. aturan semenan ditancake Mas Malik. Bapakku priang seragam karepku anak dongane Pak Budi lho, karepku Mas Malik. Muga-muga Pak Budi kalau masalah ngaji, sergap ngaji, tahun ngarep jadi dongane. Oke.